Bismillahirrahmanirrahim. Kita terus lampahan rohani sing lampahan iku rohanine kula jenengan. Nah rohani niki nggih sanes rasa. Rohani niki nggih sanes ten pikirane kula jenengan. Nah rohani tem niku wau nggih bahasane dengan rohani sendiri. Nah rohani ini apa bisa diceritakan? Itu nggak bisa diceritakan. Cuma kan, rohani kimang ning awake kimang duduhni. Malah duduhni. Nek rohani nggak bisa cerita. Malah rohani kimang menunjukkan jalan kita. Nah karena apa? Hati sudah larang. Pikiran wis larang. Nafsu wis larang. Sehingga sing duduhne sekabehane ning bawah sadar atau alam sadar niku wau rohanine kula jenengan. Lah karena napa? Nek kula jenengan rohanine pun mlampah niku pun mboten wonten aling-aling malih. Aling-aling mboten wonten. Nah sampean dhewe kan ya harus ngaling-aling sing ndi, ya pikiran ya aling-aling. Rasane ati ya aling-aling. Lah niku. Kaya adik mang gak jujur iku ya aling-aling. Aling-aling. Cek disimpen ning kene. Aling-aling iku aling-aling. Kaya sampean nerangne iku ya aling-aling aja. Sehingga temen iku wau ana ing rohani kula jenengan bukan keterangan apa? Asyhadu alla ilaha illallah, penyaksian. Penyaksian wonten mengke. Penyaksian yo njaba yo jero. Niku penyaksian. Lah sing diseksani nggih macem-macem niku wau. Macem-macem. Karena apa? Temen iku wau pun boten madosi suatu kebenaran nggih boten, atau temen iku wau ana ing kesalahan boten. Jenenge nyekseni sekabehane mengke ketinggal. Barang delik kaya apa? Saman delik ning telenge atine sampeyan. Ketok. Saman delik ning jero pikirane sampean. Ketok. Ketok kabeh. Lah, sing duduhne niku sinten? Iku wau rohanine kula jenengan. Sinten menika wau wis kene aling-alinge malih. Wis kene hijabe malih. Karena apa? Pun syahadat. Nah, mriki kan kanton nerusne mawon. Kados kula jenengan nggih pun makrifaten Gusti Allah. Roh kula jenengan nggih pun syahadat kalih Gusti Allah. Sehingga mriki wau dipanjenengi ana ing rokone kula jenengan, nglakoni ana ing syahadat niku wau. Dadose mlakune awake dhewe apa ae ya syahadat niku wau. Napa? Iki Gustine sing nglakoni, Gustine sing ngobahni. Dadi wujud sing ngoten iki wau sing obahe awake dhewe utawa meneng iki lho sangka syahadat tauhid niki. Tamriku pun ket awal pembentukan kula jenengan pun tauhid kalih
Gusti Allah. Terakhir. Ya selama ini kan masih terhalang. Seakan-akan tauhid awet dewi yang dulu hilang. Terus kita ini mencari tauhid itu. Yang dulu kita pernah ke situ. Mencarinya bagaimana? Balik meneh penghalang-penghalang iki mang lho, dingerteni sik. Hijab-hijab iki mang adik kudu ngerteni. Kok iso ngaling-ngalingi nyapo. Kok ujug-ujug enek hijab sing ngurung awake dhewe. Lah iku kudu ngerteni. Lah hijab niku wae timbule saka ndi? Lah maksude napa kok ana hijab ten iki? Karena ngerteni atau balik meneh ning tauhid murni temniku wau memang sulit. Lah sulite krana hijab niku pun kandel. Saking kandele wangel. Sehingga nuduhne awake, nuduhne ilmune, nuduhne kaisane. Nuduhne pengertiane dadi ngoten. Saking kandele hijab. Kita terus kalau jenengan kan melampai tauhid yang terpendam di diri kita. Supaya nanti tauhid ini muncul, ya hijab-hijab itu kita pindah. Hijab ya pikiran awake dhewe, atine awake dhewe, nafsune awake dhewe, egone awake dhewe, sukmone awake dhewe. Lah itu hijab. Lah karena apa? Sing kula sebut wow, semua ada rasanya. Ada rasanya. Tapi kalau roh, lah inilah yang nggak bisa diceritakan ini. Lah roh itu bagaimana? Roh itu bentuknya bagaimana? Rasanya bagaimana? Tempatnya di mana? Nah itu yang nggak bisa dikejar. Kayak pikiran nggak bisa ngejar ngono. Karena kan bukan wilayah akal. Sehingga bolak-balik temen iku ana ing rohani. Diajak ke rohani ini. Ora diajak ning pikirane. Ora diajak ning ati. Ning ati bolak-balik ati kok ya lara. Lah kok iki mang rene pengen golek tombone ati. Atine ben tenang. Lah iki wilayah ati. Atine kok ben seneng, iki wilayah ati. Nek wilayah pikiran, tingkak mumet. Wilayah pikiran iki. Tingkak jenuh. Iku wilayah pikiran. Nah, wilayah nafsu, apa maneh nafsu ana nafsu amarah pengen dudune keduweane. Pengen dudune kaisane. Iku wilayah nafsu. Nek wilayah itu dia mempertahankan diri. Sehingga jangan sampai yang luar bisa masuk. Nah, itu di situ. Sehingga anak wong iki mau diomongi ngeyel. Karena apa? Ego. Kang nek kono enek joglangan, mosok kan. Kowe diomongi kok mosok. Ini kan peringatan. Lah ego gak mau. Diperingati dengan orang lain itu gak mau. Ngeyel ae baru ngono tenan kejegur. Baru nyerah ego. Iya ya tibake kan.
Malah iki mang nyeneni sing ngomongi. Lha ket mang gak gelem ngelingne ta awakmu. Ya wis dilingne kok. Kok ngengkel. Baru kejadian malah nyalah-nyalah nih. Dan iku. Iku iki harga diri ku. Ya ta Gus. Harga diri. Nek wilayah Sukmo. Nah, kaya dulure awake dhewe sing turu iku. Sukmo digluyur nginceng tanggane ae. Tanggane nyapo dinceng. Oh tanggaku ki ngene, tanggaku ngene kan. Aku pernah lho, mbak Pak Deden dinceng piye moh kan. Gebres-gebres. Pak Deden dinceng gebres-gebres. Lha kok iso? Podo. Ada. Lah, supados kula jenengan mengken nyentuh ana ing rohani, balik meneh diresiki sekabehane hijab-hijab sing ngaling-alingi. Nafsune sing iki mang pegel ambek wong iki ya kudu dilangi. Dendam-dendam iki mang kudu dilangi. Sewu tandek nisi. Nah, rohani nanti kan menunjukkan dengan bahasa rohani sendiri. Nah, contohnya kan seperti tadi kan. Kita enggak memanggil dia, kita juga enggak membayangkan dia, kita juga enggak merasakan dia. Tapi kita membicarakan rohani kita. Yang menunjukkan siapa kok bisa melihat seperti itu? Ya rohani itu sendiri. Dengan kata-kata tidak. Dengan wujud nggih. Dengan wujud-wujud sing ngoten niku wae. Ya kata jenengan wujud piye? Ya mungkin krasa sing ngoten niku wae. Kenyang dan niku wujud niki. Ya kan gak mungkin kenyang itu ngomong nih kan. Ngomong nih. Kenyang kan buatan lah Gus. Buatan. Nah, tadi ke bahasa rohani nggih, contone niki wau. Contoh nih. Kita nggak minta tapi kita ditunjukkan seperti itu. Nah, apalagi kalau kita ke alam rohani ini dewi-dewi. Lah saben dina engko ditudoni. Saben dina ning dia iki, Man. Ditudoni. Itu ambek Gus Dong. Gus Dong iki mang gak ditudoni, dek iki mang aku kok krasa ngene ya. Ana sing krasa keri. Krasa gatel. Gus iki. Dan itu bahasa-bahasa rohani nggih niku wau sing di ketok niki mang wujud-wujud sing ngoten niku wau. Tanpa awet iki mang manggil, tanpa jopo, tanpa montro. Loh kok ero lho memang kan ya rohani sing dituwi. Dan selama niki sing duduh niki ya rohani niku wau. Semrep napa mon nggih niku. Sehingga apa? Enggak ada rasa takut, enggak ada. Rasa menghakimi dia juga enggak ada. Pengen tarung nggih mboten. Karena nafsune pun dileremne. Nek nafsune ngedi muncule, wah iki mencaci maki kuwi. Napa malah nyalah-nyalah nih. Dan maka itu kita tumuju ning kemurnian itu murni rohani, nah itu murni. Sehingga murni rohani bukan iki mang
bacaan seperti itu, bukan. Karena di diri kita sudah ada rohani itu. Nah, rohani ini yang bisa melihat Tuhan, ya rohani itu sendiri. Sehingga rohani itu bersaksi, melihat, kan gitu. Nah, akal awake dhewe nggih namung wujud-wujud sing kaya ngene delok. Nah, akal dhewe iki mang ya cuma ngrito-ngrito isone. Apa iki to, apa iki to. Ati ya ngono, sami. Ngrito kalih rasa-rasane. Tapi nek roh pun wujud niki. Jelas niki. Nah, mriki kan jenengan pun semer bedane ning wilayah akal, wilayah hati, wilayah nafsu, wilayah ego, wilayah sukmo, dan wilayah roh. Lha saben dina kados kula jenengan medhar sing ngoten iki, gini ku lakune. Lah ngoten iki nggih roh kula kalih jenengan iki pun komunikasi. Lah wong nyatane temen iki kaya pikirane ya meneng, nafsune ya meneng, atine meneng, egone meneng. Meneng kabeh. Lah niku cirine sing kenging ditingali. Sing nek iki mang wis gak iso mikir apa-apa, wis gak iso ngrasani apa-apa. Lah niku. Menika wilayah rohani. Sehingga temen niku bukan sebutan-sebutan. Itu ambek Gus Dong. Aku wis gak mikir apa-apa. Lah terus tanggungane piye kok? Wong tanggungan cek oke gak mikir, remek lho. Ya aja ngono. Panggah tanggungan ya panggah enek. Wajib. Aja ngono iki. Tengge. Jadi kita kan salah setunggal contoh-contoh ana ing bahasa rohani. Kados kula jenengan mendel mawon, nggih rohani niku nggih ngomong dengan bahasanya dia sendiri. Lah rohani niku nggih temen iki nggih musyawarah kalih rohani jenengan niku musyawarah. Satu forum temen niku nggih musyawarah. Jadi uga cuma rogone tok sing musyawarah nek kene. Uga cuma pikiran ati rohani nggih musyawarah. Nyatane film sedaya niku. Meneng dinengne kabeh. Lah temen niku lho manfaate kados kula jenengan roh ana ing makom iki panggonan, makom iki wilayah. Bahasane pacake biasakan makom. Mangke kan kersane mboten kesasar awake dhewe. Ana rohani iki uga kena diomong-omongne mboten kenging, diceritane kalih sine mboten kenging. Aku tak laku rohani, aku selaku rohani kan. Berarti dengan kajian. Lah ngoten niki rohani jenengan iki pun melampah. Melampah niku. Tanpa disadari kalih akal jenengan niki melampah. Tanpa disadari kalih atine jenengan niki melampah. Sehingga napa? Wonten kumpulan sing ngoten niku wau. Lah, rohani iki mancar niku. Mancar ya, piye nek mancar? Kan padang. Meskipun nek iki mang raga niki dalane disampirne ibaratnya. Karena sing butuh nek niki mang rohanine duduk pikirane. Sing dibutuh niki mang rohanine duduk atine iki mang rohani. Tapi ya disampirne kabeh. Lah aku ngomong ambek sapa ini? Nek sampirne kabeh iki. Lah kudu ana sing dijak ngomong lho ini. Ya itu ning.
nggih manfaat nggih kathah sanget kangge awake dhewe kangge keluargane kathah sanget. Sehingga ana ing lampahan sing ngoten iki ya kudu sing ati-ati banget. Aja gampang awake iki mang ngomong elek. Cara biasane umume aja gampang nyabdo. Wong nyabdo kan krana mangkel. Sabdo elek. Aja ngantek kaya ngono. Karena apa? Nek penyelampan ana ing rohani mungkin wujud. Wujud iki mang mbah wujud iki mang krasa gak penak ning sing awake iki mang catoni. Mangke wujud sedaya mengki. Mula sego sing ati-ati banget. Aja ngantek iki mang amarah-amarah iki mang nguasai kula jenengan. Jangan sampai amarah-amarah iki ngendhalekne ana ing lakone awake dhewe ana ing rohani jangan. Biarkan semua itu tidur. Kalau semua tidur, roh apa jiki nafsu tidur, ego tidur, sehingga apa? Sudah nggak ada rasa lagi. Nah, tamriku awake dhewe ya kudu ngerteni. Lah ngerteni apa? Tamriku kula jenengan zikir ana ing la ilaha illallah. Sing ngucap niki sinten? Sing ngucap. Lah sing ngucap niki wau cara dijir ya akalmu, ya atimu, ya nafsumu, ya egomu, ya sukmamu, ya rohmu, ya uripmu. Iku. Sehingga wujudne la ilaha illallah. Tamen niku. Nah niki sanes bayangan, sanes. Jadi dudu dibayangne kaya ngono. Biasanya wong kan dibayangne dideleh awake, itu bayangan. Sing ngucap Allah, Allah ya iki mang uripmu, ya sukmamu, ya nafsumu. Iki lho sing ngucap, dadi siji. Iku jenenge manunggal. Beda kok nek perasaanku tok berarti liyane gak. Oh jenenge manunggal. Ya manunggal iku mang sing ngetokne niku wau, sing ngucap niku wau. Sing zikir. Zikir napa mawon subhanallah. Ucapan Allahu Akbar. Yiku uripmu, yiku nafsumu, yiku egomu, yiku sukmamu. Yiku wujudmu. Nek potong mriku. Sehingga kalau jenengan zikir napa mawon wis kena sangkut paute karo keadaan sing dilakoni niki. Keadaan sing piye? Nyuwun sewu, oh ben ngene hilang kabeh. Itu iku masalahnya. Lah krono-krono iki mang ilang ngono. Nek zikir iki mang dibarengi nafsu, ngono nimbulne krono. Zikir ni wae dibarengi ego ya nimbulne krono. Jadi sedayane satu iki mang Allah, Allah, Allah. Nah sejane manunggal sing temen iku wau, sehingga sing ana duduk nafsu awake dhewe kabeh. Sing zikir sekabehane sing ning awake kula jenengan. Panas tak Gus sampean Gus? Panas. Kok damai kate metu apa? Lilipen. Oh kok damai lilip kate metu. Ana kok damai lilip bareng jenengan ya. Ini apa? Lilipen apa?
Ayo ndang di ngono diisi, enggak masuk angin. Masak nih. Nah diisi. Gak usah sungkan. Gak usah sungkan. Salah sini masuk angin, jadi ente-ente. Masuk angin dipek dewi. Dipek dewi. Gitu mendikau. Sehingga kan awet dia nggak nyalah nending dikir-dikir. Nah riyen kalau salahnya jenengan, nah, karena apa gak ngerti. Sama zikir Allah iki maksudnya apa? Sama zikir la ilaha illallah tujuane ning ndi? Mboten semarep, Pak. Lah saya mau zikir niki sapa? Nggih Allah, Pak. Lah apa iki ning ndi? Ning pikiran kula, Pak. Lho malah ngono. Dibayangne tulisane. Sehingga nek kula jenengan pun ngerti, pun masuk ten alam niki, adik menzikir Allah, sudah nggak ada rasanya lagi. Adik menzikir Allah noko niki mang wis gak hanyut maneh. Wong hanyutkan pikiran. Nek krasa iki mang ati. Dan niku. Wis gak hanyut. Jenengan sholawatan monggo, karena mboten hanyut malih. Tapi dereng masuk ten alam niki, wah hanyut ya baik. Nek hanyut tambah ini wangel. Sulit itu. Nyapa kok bisa hanyut krono hilang kesadaran. Nah, tamliki kita bangkitkan kesadaran itu supaya nanti kita nggak hanyut. Tapi kita melakukan, tapi kita nggak hanyut. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Iki kula jenengan saged lampahan sing ngoten niku wau. Ya aja waleh-waleh adik anggenipun belajar sareng-sareng, sinau bareng-bareng. Nek kene sing dunggulne kaya sampean, kaya kene iki padha wae. Nek kene aku yo ngrungokne, sampean yo ngrungokne. Nek kene rohanine yo mlaku, rohani jenengan yo mlaku. Ya kan bareng-bareng. Al-Fatihah. Iya kan. Alhamdulillah.